Walik melak. Ya, Ya, Nduk. Piye, Mak? Perkara guyon karo lagu-lagu mengko disambung ning season 2 apa songo gara-gara ya. Heeh. Saiki nutukne lakon Wisanggeni Duta. Oh, ngono. Request lakon permintaan saka para papunden kang lenggah ning Desa Sombran. Oh, ngono ditutuke. Tutuke? Ya. Ayo, gawe sesaji. Monggo mundhak dadi dukane Kang Sinuwun tak derekke, Mak. Kuku sing dupa gumelon mangambar selaning grana sumerba arum kandhanya kandhanya sasmita jati sasmita mangsiting dewa Pandhita Akarya Wangsit Bindha Kumbang ajaping tawang susung angin ngendi nggone wong miwang kali ingkang kung isine wuluh wong wang isine wuluh wong wang lan gigiring punglu Rama Panembahan ngantos cumengklungen anggen kula nengga pawarta saking paduka Rama Panembahan Begawan mandhik mandinten nggih kulup dewa pawaka anggonmu duweni gegayuhan kepengin dadi mantune Prabu Duryudana Ratu ing negara Ngastina rabi kelawan Dewi Lesmanawati ana bebanane ana syarat-saranane ya kuwi kudu bisa mateni anak-anak Pandhawa
ora mung anak-anake yen bisa sak Pandhawane kudu ditumpes. Ngaten Rama Panembahan, iya. Anak Pandhawa kang dina sakmengko dipandhegani kelawan Wisanggeni kelawan Antasena. Dina sakmengko wis tumeka ana ing Prajanegara Ngastina. Paribasane iwak kecemplung wuwu tangeh bisane mlayu. Mula Dewa Pawaka siagakna prajuritmu saka negara Arga Bentar. Krit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman. Lading pangirising daging bathok padhaing getih. Pilih ana prajurit sing sekti mandraguna pilih tanding jroning jurit. Ibarat tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njondil. Pilih ana prajuritmu sing kandel kulite atos balunge. Goleki Wisanggeni lan kanca rawange. Yen wis ketemu aja kesuwen enggal rangket tangane krincung sikile babaten gulune Dewa Pawaka. Nggih, ngestaken dawuh Rama Panembahan budhal dina iki surak apa-apa minangka tandha tengering budhaling wadya aja nganti tundha Bima. Dewa Pawaka Ratu Negara Arga Bentar. Prapadya samya samapta wasyaga arsa anggelar baris manunggal ben kang bandera tambur slumpret gong beri punya mangungkung Prapadya bala palampa budhal dina iki warga Arga Bentar manunggal sidra lumare.
maju. Yo. Oh, kalah. Oh, kalah. Yo, budal wadya bala saka arga bentar.
Wedange bapak dijok lho. Handedel gayuh kekono risang ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wel katak sini jejagi jroning wareh badhok ulam tanpa tuwuk mina-mina jero jaladri mila gugu saben ari
Wisanggeni lan Antasena anggonku ngenteni kowe sakloron bebasan kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambanging watu item melang-melang kaya ninggal jabang kang isih abang ana ing pinggir jurang. Kepiye anggone Wisanggeni lan Antasena nduweni ancas nak yenake perjanjian kang wis kaweca nalika 3 wulan kepungkur. Wisanggeni, Antasena, kira-kira wa Prabu Duryudana sida mbalekke separone negara Ngastina marang pepundhen para Pandhawa apa ora? Ya kepiye Yayi? Yen Siwa Duryudana sida mbalekke separone negara Ngastina, tegese ora rugi anggone para putra-putra Pandhawa mangas Rama ana ing Tegal Kurusetra kene. Kawruhanana ya Pakde Anoman. Kasembadan Wisanggeni lan Kakang Antasena sowan ana ing Stinggil Praja Ngastina. Lan aku ya wis nakonake janji kang wis kawedhar nalika semana. Nanging bola bali para Kurawa ora kena ginawe becik. Wegah nampa wewarah nampik pitutur becik nduwa piwulang utama. Tur dasare sajake Ngastina ya wis tata-tata, Pakde. Tata-tata piye Wisanggeni? Ngene, Pakde. Kurawa wis duwe jago. Ya, Kurawa wis duwe jago kanggo srana nranggulani kridane para putra Pandhawa. Jago mau Asarira Brahmana kang peparab begawan manik maninten saka pertapan ngatas angin, Pakde. Ana Setinggil negara Ngastina Brahmana mau wanuh-wani nantang marang adiku Wisanggeni. Nantang marang Wisanggeni lan aku Antasena. Kepara wani gelar Giri Sayembara. Aja meneh kok seprapat sak protelo negara Ngastina bakal dikukuhi dening wong Ngastina. Kena njaluk separone negara Ngastina waton bisa ngilangi nyawane Brahmana utawa pandhita kang dadi piandele wong Ngastina kang peparab begawan manik maninten saka pertapan ngatas angin. Weh ladalah, ya jagat ya dewa ya Bathara. Yen ngono wong Ngastina ngejak geger pancen kowe mangkono, Pakde. Ya, mula aja dikendhoni lek mudantan malah kepara kenceng ana. Slendra kang rasa, slendra kang jiwa. Ayo enggal dipapakne putra Pandhawa kudu pilih tanding jroning jerit. Aja ninggal pengati-ati ya, Pakde. Hanoman malumpat sampun prapteng witing Nagasari. Mula mangandhap katingal manut yayu kurwaking kelong rusak warlan kesmo.
Rekata sang Gatut Kaca dinon mabak Arka Suta Takabira Kresna wong Partaman puji sakti nira Partaman muji sakti nira ing ngaglah ing tengahing delanggung risang Gatut Kaca ya risang kerincing wesi nering ciptarsa ngambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa to busanane Raden Gatut Kaca Caping Basunanda Kutang Antrakusuma kasut padha kacerma yekti ana kuwasane dhewe-dhewe Caping Basunanda ana udan ora kudanan ana panas datan kepanasen Kutang Antrakusuma apa to dayaning kutang bisa mabur tanpa lar mencolot tanpa sutang kasut padha kacerma kasut wis ngarani padha sikil kacerma lulang senadyan lulang dumadi saka walungsungan Sang Hyang Nagaraja dayane ngembah lemah sangar kayu aeng sarta ngungkuli pandhita tapa dadi tawa tawi tawar wis jangkep busane Raden Gatut Kaca sigra cancut Daliwanda ngebrak lemah kaping 3 mletik ing awiyat sumusupe himbo himantaka bisa ini.
nada ngenthik-enthik si panunggal paten nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak walat lah iya bener kandamu lali sumber kadewasa Mas miber panonku pating kalepyur burung sanggonku ngiat dalam sawa negara Ngastina wis kepapak panara kusika seta tegese kethek ulesi putih memplak ora pangling kowe Anoman biyen iya dasar kapara nyata ana prajurit sagelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbake nyerangap kowe jat yang ngaran kapandegan dening Kartomarma pancen bener Anoman ana paran kowe ngerti buron laronku apa ora piye kowe ngerti buron laronku apa ora ora ana kidang kang sarta menjangan kang liwat ana dalan iki dudu bangsaning kewan lah bangsaning apa Wisanggeni kang sarta Antasena yen kowe wis kepethuk Wisanggeni kang sarta Antasena arep kok kapake kok nyembah dlamakane Kartomarma lak tugele gulune apa dosa kang sarta kaluputaning Wisanggeni kang sarta Antasena dosane digendong lupute dindit anggepe apa wanuh-wani njaluk kamukten negara Ngastina. Mula apa maneh dina samengko Wisanggeni sak peranaan para Pandhawa wani mangas Rama cumandha ana ing Tegal Kurusetra. Siji keluputane Wisanggeni lan Antasena wani njaluk negara Ngastina kang angka 2. Wani cumandha utawa mangas Rama ning Tegal Kurusetra tegese nantang alus karo para Kurawa. Mula ana paribasan sedumuk bathuk senyari bumi negara Ngastina bakal diwenehke kelawan pepundhene peranaan Pandhawa ya kuwi sing para Pandhawa kalamun wis Kurawa wis tumekaning pati mula Wisanggeni sak peranaan Pandhawa aja mapan Tegal Kurusetra yen kena tak pringgake kanthi becik secara apik minggatos kan Tegal Kurusetra yen isih pengen dawa umure apa meneh kowe Anoman kethek kempong perot jambul uwanan karimodare kowe aja melu-melu celing boloten kebolatengen kowe minggato aja mbelani Wisanggeni aja mbelani Antasena yen Wisanggeni kang sarta Antasena tumekaning pati Anoman kang bakal mbelani Wisanggeni lan Antasena lho pernah apa karo Wisanggeni lan Antasena dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babo arep ngopo ibarat kowe Anoman kethek wis arep modar wani karo Kartomarma kowe bisa ngalahke Kartomarma paribasan ibarat kowe bisa grajangin ngukir langit kowe bisa ngalahke Anoman kok kalah musuh Kartomarma ngisinga 3 taun rasa cawi tak dilatane kowe diam wis sumbar model apa gilani lho wani karo aku entek wedine kari wanine babo arep ngopo gedemu cilik dhuwur mendhek kopat kapito kowe buntute ula tapak angin kekejero kowe manuk branjangan cengkang kandeling kulitmu jumenggling sudukanmu yen pancen kowe sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji-ajimu tumpang so tebiat datamu melengsat igamu sesuk lakon ora bisa kumpul karo bojomu kowe wah Asking! Wow! Oi! On! Oh! Lincah tenan kuwi Anoman. Yo. Ora bakal mundur yen durung dadi batang.
kowe. Oh, hit. Oh, ai. Oh, wow, ah, jebol, ya kowe. Oh, hit, oh, ah, mati, has, oh, ah, ya, oh, wah, kemudian, oh. Ojo mikat Anoman. Mati aku Anoman. Mati aku. Jebol diammu kowe iki oh, hey, mati. Oh, ya. Oh, ya. Jebol dia dikasih ilmu kowe mutiar saya lunter ketek elek. Ya. Oh, oh. Hey, oh, Leang. Balaku mati. Wes. Terus selamatkan.
Antarja menungso sisik maju swatama biangsat India. Belu sirahmu. Kota. Cepol tak kamu kowe. Hei ya. Hi. Ah. Wit. Ah. Ah. Hi. Ah. Oi. Oh, wit. Lho ambles ning ndi musane. Metu. Metu apa tak uyoi kowe. Hei. Iki menungso apa? Oh. Wah. Iyo. Ah. Ah. Oh, eh. Ah. Ah. Hi. Ah. Hi. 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 Ha. Ho. Ayo. Hey. Weh. Wah. Mati aku. Wah. Wah. Hei. Wah. Wah. Mati aku. Hei. Wah. Wah. Wush. Wah. Yo, atek le. Hoi. Ha. Ha. Ho. Wah. Ayo, yo. Tawuran yo. Pujian kowe kena gear motor kowe. Lho, lepas kendali. Lepas tangan. Wah! Kena dhewe to. Ayo, 1000 bareng maju, 100 bareng ambrus.
Royoan Jaya Jatra iki. Katokno budinira siramasti bakal lale Sugih kendel Bondowani kowe pranakan Pandhawa. Weh, ladalah desmalaning rat leketeking jagat gelah-gelahing bumi panuspening jajilanat sukertaning bawana. Wadya bala Kurawa padha mundura. Aku kang bakal mabgut ana pubuh iki Jaya Jatra. Pranakan Pandhawa 100 bareng ambrus 1000 bareng maju. Lakon tak remet dadi awu kowe. Jebol dadamu. Centus ki watu gilang kowe. Hei. Hei. Hei mati kowe. Hei. Hei. Masanya pratangga windu wiyat amun-amun lirikku mampang maletik mancolot wih latalah
Pranaan Pandhawa ora kena sinangga gampang. Jebule padha anggadhuh kasekten kang linuwih. Prabu Dewa Pawakasa saka negara Arga Bentar. Aku arep maju ning mang-mang rasaning atiku. Aku wedi kalah ana jroning pabaratan. Waduh Rama Panembahan. Rama Panembahan Begawan Manik Maninten. Kula nyuwun pangayoman Rama Panembahan. Dewa Sukata marang sureng prangudani arum-arum ngendan wengawiyat narada ngepalani Dewa Pawaka mlayu-mlayu krenggosan napasmu bleweran keringetmu ana apa anakku Dewa Pawaka. Waduh Rama Panembahan, ketingalipun anggen kula gadah sedya, anggen kula gadah kepinginan rabi kalian Dewi Lesmanawati gagar wigar tanpa karya Panembahan. Lho kok kowe kandha sing kaya mengkono? Betitik kula mboten saged mujuti bebananipun. Ing kawitan para Kurawa sami mimpang padha kalah mungsuh jurit kelawan Pranaan Pandhawa. Lajeng kula nyawang kekuatan anak-anak Pandhawa, kula giris, kula ajrih Rama Panembahan. Lajeng kedah kados pundi prayoginipun Kanjeng Rama Panembahan Begawan Manik Maninten. Aja mopo rasamu, aja nglukro sing dadi tekadmu Dewa Pawaka. Mundura sawetara pun Bapa Begawan Manik Maninten kang bakal maju. Pranaan Pandhawa kae durung nate ketanggor kelawan Begawan Manik Maninten. Tak tibani pengabaran ora lumpuh ragane tak guroni batange. Mundura mudar kowe Pranaan Pandhawa, mudar musuh bapakmu kowe. Mudar musuh Begawan Manik Maninten kowe. Jiwa manjing adikku Gatotkaca.
Gatut. Oh, Kakang. Gatotkaca. Lumpuh ragamu. Piye iki wis anggeni? Gatotkaca kena pekabarane Begawan Manik Maninten. Satemah nglumpruk tanpa daya. Piye le ni? Piye wis anggeni? Apa kudu aku Antasena sing maju nandingi pandhita anyaran kae? Aja, Kakang. Yen ngono ora bakal rampung perkara iki. Pancen pandhita siji kae rada nganeh-anehi. Ing atase Kakang Gatotkaca kuwi satriya kondhang kaunang-unang, satriya kang sekti mandraguna, otot kawat balung wesi. Nanging bareng ketiban pengabarane Begawan Manik Maninten nglumpruk kaya dilolosi otot bebayune. Banjur prayogane piye wis anggeni? Ngene ya, Kang. Becik Kakang Gatut gawanen mundur luwih dhisik. Aku bakal munggah ana kahyangan. Gugat marang para dewa. Kenang apa kok Brahmana utawa pandhita sing duweni watak angkara murka kok diwenehi kasekten sing menjila. Dewa ora adil. Dewa ora adil. Dewa ora adil. Aku melu wis ngene. Mangancur laku ning angin gugur hagraning rega gur-gur nita kakiri-kiri ora kang pragambita perang kuwi ora mung nganggo akal ning ya kudu nganggo akal. Yen wis anggeni maju ngadepi Begawan Manik Maninten ora wurunga nasibe wis anggeni ya padha kelawan Kakang Gatotkaca. Ya, aku mundur ora ateges aku kalah. Ning aku bakal munggah ana kahyangan. Gugat mring para Jawata. Ing atase Brahmana sing duweni hambek nista budi candala. Lah kok diwenehi kabegdayan sing ngedapi-dapi. Dewa, aku sing teka. Ora mikir Pandhawa, aku sing teka.
Rai pandam sumulung amadang ijro pasare yan ngenani wadana katon remu-remu kalingan ngangkrangan sang dyah manah engkung sumungkem guling sang kakung rerepa alon wuwu sira babo nyanyi eman-eman maneman eman berantik branto yayu luntadah runtik inggih pranaan Pandhawa kowe padha ngucireng pupuh sakwise Gatotkaca tak tibani pengabaran pranaan Pandhawa liyane padha umpetan ora ana sing jedul ora ana sing ngetok ngiras pantes aku bakal neter urip mbuktekake yen jagat iki ana regemane Begawan Manik Maninten. He Pandhawa, kowe ana ngendi Pandhawa? Anak-anakmu wis kasor yuda musuh tanding lawan Begawan Manik Maninten pendhita saka ngatas angin. Ayo Pandhawa ketemu kelawan Begawan Manik Maninten kelakon sampurnake nyawamu Pandhawa.